Oh, masa kok mbok kono meneng awan bunga-bunga kali-kali kan yo memerlukan untuk tingkat kekaleman ngono. Marai. Lagi kalem ya wis gas. Marai aku bar delok pencarianem tiket kabupaten apa ta. Tapi tensi chicken yo enek dari daerah lain yo enek chicken. Cuma kan kayak ngundangan anu. Wes, menang. Oke guys, ya jadi alhamdulillahirobbilalamin tadi malam itu ada yang kontak aku tuh dua. Yang satu itu namanya Bu Yuni, terus yang satu itu Bu Yuni? Iya. Bu Yuni Tapi siapa? nggak Bu Yuni, Bu Yuni tiga. Namanya Bu Yuni. Bu Yuni. Bu Yuni. Terus yang satu lagi itu nggak mau disebutin namanya, tapi aku tahu namanya, tapi minta disebutin aja sama Allah. Ya Roy bangun kira aku omongan iku tunggu ya terus sih. Jadi ini apa jenenge? Total untuk dari aku ya guys ya. Ini membahas tentang mie ayamnya Bu Susi. Berpesanan, berpesanan iki. Jadi itu ini semuanya itu minta sebenarnya semuanya itu pengen minta itu di hari Jumat. Maksudnya ke bareng-bareng Jumat ngono lho lah. Tapi kan maksudnya kan nek momen Jumat kabeh kan yo mesti kan kualan. Karena juga kene pun bingung nanti maksudnya ki ngumpulno wargane apakah nyungkup sakmono akeh ngono lho ndak. Nah, akhirnya guys, aku memilih apa jenenge tak omongno kepada mbak-mbak ini apa nih Mbak, semisal ndak harus hari Jumat gimana? Ya udah ndak apa-apa sekarang. Mau aslinya jelek iki, tapi kan mama kan belum prepare kan, ya ora mau apa-apa kan. Jadi ya wes aku ngomong, "Mbak, kalau besok gimana?" "Oh iya, ndak apa-apa besok." Ngono. Terus jadi wongnya borong 300.000, berarti untuk berapa porsi, Mas? Kok 30. Nah, wongnya borong 300.000 guys, aku dapat 30 porsi mie ayamnya mama. Alhamdulillah. Terus yang Serius iki. 5 rius. Nemon duit apa aku? Pek kowe, Pak, pek kowe. Ayo ayo digawe wong loro, Pak. Aku ben udan Ayo iki lho. digawe wong loro, Pak. Nek mau gawe mie, ayo digawe wong loro, Pak. Kok iso? Terus yang hari Jumat Kan itu aku tidak percaya ngono lho, Wi. yang hari Alhamdulillah. Yang hari Jumat itu mama ya dapat meneh 300.000 lagi. Oh, ngene. Lain lagi. Bu Yuni yang itu, Bu Yuni sing Bu Sing Yuni. sekarang ki hamba Allah. Heeh. Hamba Allah. Hamba Allah untuk besok. Besok Ah. kan hari apa? Hari Rabu. Sesuk Rebo, bar Selasa Rebo tulung aja langsung Kemis. Rebo. Nah, terus Terus untuk Kemis hari prei ya, terus Jumat enek neh. Lah kok sapa ngerti enek sing kontak neh Kemis enek neh. Lho wis alhamdulillah ya. Kita kan promosi jualan loh ya. Iki gak mau minta-minta tapi Ah, kita promosi mempromosikan jualan. jualan. Jadi mama Kita jual, Anda beli kan ngono ae Nah, ya. ngono. Dadine iki urung urung buka warung, urung apa memang asline iki aku lah ya pe maksudnya gawe dessert-dessert tapi PO ngono lho guys, ancen iki sistemnya tapi yo urung kedadean. Teaser. Nah, tapi jadi dessert. Kowe, Eh, aku iso masak ya sini. Kok ora pada percaya mbek aku ya? kowe gawe dessert. Apa? Why? Sebenarnya, Pak. Dah. Nek kono kan babak mau. Iya nah, bener ngono. Wes. Iku duwe aku duwe salah. Guys tenan guys aku masa-masa kuwi kaya rupaku alim banget kaya wah Urung terbentuk. Masya Allah. Ya urung terbentuk. Anak pondok dari mana nih? Jadinya besok itu bakalan apa jenenge membuat mie ayam 30 porsi. Nyamah uangnya diterima. Alhamdulillah. Terima kasih. Berkah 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 muga-muga ki. Laris-laris. Aja aku aja muga-muga aku lali terus laris sing kok. Pasti ngene lho, muga-muga iki pancingan-pancingan dalam arti ngene lho. Oh, saiki enek mau pesen, sesuk enek pesen neh, sesuk enek pesen neh. Ganti-ganti wong ngono. Pancingan nanti mang untuk memesan yo. Kita tidak mau Minta. meminta lah ya. Kita menjual, Anda membeli. Meminta untuk membeli. Nah kan ini pedagang. Marketing. Marketing, kan marketing. Harus gitu toh promosi nih. Benar. Banyak sekali sekarang sosial media kan caranya kayak kalau misalnya kayak kita berjualan, enek sing dodolan Dodolan online pecel, kan enek sing akeh, dodolan ah. bakso, enek sing dodolan apa ya gitu online oleh Mas, siapa yang mau pesen untuk Jumat berkah, nenek nenek. Soalnya saiki sosial media itu membantu sekali. Ngono lho. Bahkan maksudnya bahkan aja anak pemirsa saya menyarankan, Pak, coba upload di TikTok juga sama ngerti Aku juga kan ini loh ya. warga TikTok itu mau. Nggak hanya jualan kayak neng Pati lah, aku nggak jualan mie ayam, jualanku tuh lontong tahu, telur, lontong pecel, lontong sayur, terus angkringan gitu. Jadi aku tuh Sego tewel. Sego tewel di Patilah tuh ya tak sistem kayak gini, jadi si siapa sing order ya tak anter ngono. Memang nek bakul makanan saiki ki nek gak pinter-pinter koyo ngono ki, kok saiki sakmomone awake dhewe digelar tok yo. Tanpa kita promosi iki gak enek wong weruh. Dadi sakmomone saiki lho wong desa-desa lagi yo mudeng ngene kok sama status misale anu lontong ready. Dadi kan wong roh, oh iki mbak iki dodol dino iki Jadi kok ngono kalau lho. Pemirsa ingin menu menu lain lain. Ada lontong tahu telur, ada juga bikin sendiri itu, nggak lontongnya nggak beli, bikin sendiri. Ya maksudnya itu iso. Kalau mau request yang lain, tidak hanya mie ayam. Nah, jadi kalau mama kui ke beberapa menu lah, guys, ngono. Tapi kan sing lagi dipublish ning YouTube itu kan yo mie ayam. Ngono. Jadi kan tetap pemirsa kan ngenotisnya kan mama jualan mie ayam ngono kan. Seandainya pemirsa ki pengen ini lho, Seandainya pengen menu lain. Pengen menu lain sama Mak, aku tolong mah yo dibikin nang Jumat berkah nasi kuning di foam kecil-kecil, regane sama meneh. Jaluk Ini, ini ngono kita lho. Bikin. Gawekno. Misalnya pedide kayak nikah kecil-kecil nanti dititipkan masjid boleh atas nama si ini tetep pasti nanti kan sak momone awake dhewe kan ya amanah ya disampaikan kayak ping sesuk itu tetep ya disyuting, pesennya kan 30 porsi, berarti ya 30 orang. Aku pengen tuh ngene kok, sesuk iki diklumpukno ning pendopo ngono, Pak. Ketoke jos-jos nanti pendopo mubeng ngono. Dimakan di situ apa dibawa pulang ya Terserah. Terserah. Iya. Tapi mbak bawa pendopo. Terserah sih aku Maksudnya jadi dirimu gak sah anu door to door ngono lho, Pak. Dadi wong sing ngumpul ngono. Saiki ngoling mak malam wong sakmene mak. Mak jah sakmene mak tetep langsung. Antara kan Kan 30 orang kan. Kan duwe kelompok dhewe ya. Eh, apa nu? Ngundang wong ning pendopo terus tiup lilin, potong kuenya. Sing dipotong siapa? Potong. Belum tak potong. Sing dipotong. Anu merayakan ulang tahun. Sing ape ulang tahun sapa? Yo. Tanggal 17. Yo iki saiki wis tanggal. Wis lewat iki. Wis anu iki. Wis lewat. Saiki wis tanggal 21 ini. Bar. Eh yo. Ngenteni Seperti anu itu ya sik. guys, ini dari Mbak Hamba Allah aku mengucapkan terima kasih Terima kasih banyak. sekali, Mbak. Semoga panjang umur, sehat Sehat selalu, selalu. Rezekinya tambah berlimpah-limpah Amin. lagi. Nah, masih belum selesai pesan Mbak Hamba Allah, pesan Mbak Hamba Allah satu lagi. Mamah dapat 100.000. Iki Ini untuk iki nggo Untuk pijet. mamah pribadi. Nggo pijet. Ya kon pijet to ya. Pijet nggo pijet. Aku tidak pernah pijet. Nggo pijet to ya. Iki kok sing mijeti aku, bayare ning aku. Loh, sing tukang mijeti mamamu sapa? Ayo. Iya, Kan iki maksudnya piye, Mang? Lah Mbak Allah gigi pijet eh nggih. Tiga pijet, sing mijeti Bunda. Kan berarti kan yo dikekno aku. Iya. Aku tidak bodoh dengan apa adik kakak iki modelnya ora duwe matane ijo kabeh ngono iki yo. Ngomong Ya. kok Ya, terima kasih. Tapi Mamang, Mbak Bawah piye? Digo pijet to ya. Sesuk nek kuwi pijeti kerok iku yo bayar aku berarti. Ya wis. Masa burger mek 30 porsi langsung keblak. Dek kan nek gawe 30 porsi kan kesel ta otomatis. Wis ya wis kowe sing wis gak kok ya. Jadi sesuk tetap dibantu Bunda, guys. Sesuk juga mulai ini apa mama blonjone Isu. Yo belanja karo Bunda, soalnya iki Bunda sing pinter ngomong. Aku tuh Karena tidak nek blonjo ning ndi? Bisa kecepuan. Nek jebul wong loro ngonten aku tak tunggu apa nunggu Mbah Ji. Tenan. Tunggu kamar. Yo iki rek. Wayahe. Ora masuk. Nek menurutku kalau sampean mbek Reva. Ora, kali-kali iki ngontene iki maksudnya. Sik tak takoki, pengen bayi loro, pengen baby iso. Loh, kan Mbok beno, mesti. mbok beno. Gak sakno apa-apa. Walah wis tau gak usah sosokan. Eh. Aku tahu jiwamu itu males untuk ke pasar. Aku tuh bisa baca pikiranmu. Ya wis dene, aku nek di pasar aku mau ngewangi pokoke. Pokoke di pasar tok. Anjen jahat padune. Padahal kan ngono ki tok konten apik eh yo adik kakak ning pasar bareng. Ya wis, aku tak ajak ya yo. Masalahnya kita omongi yo, ning pasar ki yo ki wong ki yo ora iso nyotke. Sing tuku aku wi. Wis Ganti-gantian, heeh. Ngono lho wi, kan aku kan kecil, aku kok gak iso ngecepes lambeku. Ngono. Nek omongan aja ning speaker ya, nek omongan aja ning speaker. Wis selesai kabeh urusan dunia anakmu dan suamimu. Ayo budal. Dunia akhirat. Kan Suamimu. Paling sedih lho wi wis dadi. Ngono. Ngono, ya ngono. Kan yo mau ngeteki apa? Pitik. Kan pitik kok diketek nang bakule pisan. Lah gawe pitik kuwi, gawe kuah, mie, sawi, daun bawang. Wes. Tapi sesuk tak sarankan dikasih ceker deh. Iya, Mas kan esuk pesen ceker sama kepala, ya tak wei tetep. Oh, gak, Mas, nek ceker seragam ceker kabeh. Engko nek siji mbok kei cakar, siji mbok endas, mau aku untuk endas, aku untuk ceker. Ngene wi, ceker mendes siji-siji, dak ngono ah. Dadi wis. ben adil. Tapi kuwi jadi 10.000. Iya, 10.000, tapi kan kok dagingnya dilongi ya, Pak. Maksudnya kan wis ada Oh, endas ada ceker, ceker. Terus dagingnya bisa dikurangi. Dikurangi sithik. Jadi kan ketoknya kesane kan ada Ada drolor-drolor ngono lho, drolor-drolor endas. Aku kayak sosis gede. Iso, Sosis dan isi carane sisa ndase jaluk kabeh nek bakule. Wis guys, Itu mereka isuk lah, wi, besok soalnya aku dhisik mek Mak Jah iku Besok. isuk iku enake. Besok apa jenenge mbok ape ning ndi ya? Apa titip badami? Piye? Titip apa piye? Terusan pasar, Mbak Dami, isuk sampean jam 3 wis enek kuwi ning omah kuwi. Yo iki Mbak Repa wayahe jupuk jam 3. Enggak usah dijupuk jam 3 kan enggak apa-apa. Kadang enggak apa-apa, mesti karo ngeterno sekolah. Tapi Oh, kan Mbak, wis rukono. pasar. Umi, umi, umi. Aku sesuk. Titip Badami kan tidak dapat konten. Loh, maksudnya. Jadi mending di konten kreator kerajaan ngono iki. Aku kan konten abal-abal. Ya wes, Bunda berarti melok badami jam 3. Jam lho. Ayame tok ki lho, ayame tok ben maksudnya ki entuk akeh ngono tur neh fresh. Emang nek dhewe dhewe kayak entuk akeh. Kan terkadang wis entek. Repot wae. Lah, nek Mbak Yud, Oh, ada ya, Mbak sik, Yud. pemirsa ada yang beli. Kan ya padha ae. Yo sih yo isuk yo ngono kuwi. Iki rencana piye? Mie mama ki mie kering aja atau kita beli mie basah atau menurut kalian? Ini wong apa? Waduh, ya bangetan iki. Coba. Heh? Kaget tau. Piye? Enggak, mesti mie njaluk mie. Enggak masalah mie. Enggak ada yang mempermasalahkan mie. Permasalahannya adalah besok kalian gelem konten gak? Gelem budal budal. Gelem-gelem mau ngono kok ya. Gampang aku. Kamu punya suami loh. Hmm? Kamu punya suami. Makanya urusi dia. Ya ha ha ha. Kan aku kan terserah toh. Aku ki wong iki los ya sakmo sing penting ada yang menggantikan tugasku wis. Aku budal-budal. Aku ki wong plecat rono, plecat rene. Iso, Nek iso. mood. Apa? Apa? Nek mood. Iki yo nyamuk mang nging-nging. Wis pirang menit kuwi? 14. Katanya sih bagi mama kon terima kasih. Karo Mbak Mbak Allah. Wong nek wis gila ya. Aku gila, ngono ah. Klarifikasi mah. Heeh, saya mau berklarifikasi. Pengakuan. Klarifikasi. Klarifikasi. Klasifikasi. Pengakuan dosa. Ada pengakuan dosa, emangnya aku melakukan apa? Kowe ngono pengakuan dosa. Aku gak berdosa kok. Aku sih dosa Kemarin. Kenapa kok putri dulu? Wis ndang. Ya, sekali lagi terima kasih Mbak Mbak hamba Hamba. Allah. Semoga rezekinya tambah lancar, diberi Amin. kesehatan. Kalau sudah menikah ditambahin momongan, kalau belum menikah Wis menikah cepat menikah. Aduh, gak takoki masuk gak. Ya pokoknya Masa aku cukup mie ayam tak status. Ya ora, pokoknya aku pokoknya tak omong dhewe pokoknya. Doa ngono. Pokoknya nek orang nikah ya cepat menikah, cepat mendapatkan jodoh yang baik, yang menyayangi dunia akhirat, Amin. Tidak galak, tidak judes, dan tidak suka menyuruh-menyuruh. Ah, seperti ungkapan hatiku lah kayaknya. Enggak deh. Suamiku baik hati kok. Jaranku enek pira? Jaranku enek pira, Mbak? Hitungno jajal. Ada tiga. Sudah. Ya sudah, pemirsa ya. Nanya. Sekali lagi terima kasih ya. Ini besok saya mau kulakan ayam dan lain-lain. Ya, Sama apa Bunda Dewi. Ini terima kasih banyak Terima udah kasih. Mau ngarisi dagangan mamaku. Begitu pula aku gak mau terima kasih kepada Mbak Mbak Allah, aku juga berterima kasih kepada kalian semuanya yang sudah ngasih support, ngasih Aromanya Mbak. Ngasih masukan, ngasih kritikan, dan ngasih semangat semangat. Pokoknya terima kasih banyak untuk kalian semuanya. Tanpa ini YouTube kan kita ya nggak bakalan dikenal uwong dan nggak bakalan dikenal si Ong. Jadi aku tadi terharu. Jadi aku berterima kasih banyak. Ternyata pemirsa YouTube itu sesayang itu dengan keluargaku. Dulu ki aku berambisius kayak aku ki biyen nih aku nang gawe YouTube yo wis, guys. Yo wis gak pernah ndelok kolom komentar, gak pernah ndelok apa, karena aku biyen ini selalu ngepatok nek pemirsa kabeh kuwi jahat karena bedino main hujat aku. Tapi seiringnya waktu aku bisa berdamai dengan Hujatan. kehujatan. Tapi iya rezeki hujatan apa? Dengan hujatan ku ya untuk cuan ngono, Pak. Nah ya Ngono jadi ya wis. Jadi ini aku sama menerima kuwi dan sekarang aku delok komentar, ternyata yo Mas Ki ngono ki hanya wong sing yo emang bener-bener Segelintir wong orang nggak yang seneng ngono nggak lho. suka. Tapi kan Jadi banyak tapi juga masih yang banyak yang suka, support. Bahkan support, bahkan ngene iki, guys, ngelarisi ngene iki aku wis membuka mata batinku Alhamdulillah. untuk wow. Lihatlah dan bukalah mata batinmu. Kawinane kan mamah lagi opening kan yo wis enek sing nglarisi yo. Iya, Terus Mbak iya. Mela, terima kasih. Maksudnya kayak ngono ku lho, banyak-banyak orang. Pokoknya terima kasih banyak untuk semuanya. Tanpa kalian juga ini gak bakalan iso ning dunia YouTube iki, guys, yo. Tanpa digeret saka Mbak Indah dan Mas Dimas yo gak bakalan iso ning dunia kok ngene iki. Jadi selagi di dunia ngene iki ije enek sing nonton, yo wis lah. Yo ngono kuwi, guys. Berusaha. Mamahku ki ancene ket biyen wis warungan, terus wong iki yo ambek koyo apa nek arane yo ambek warung makan lah. Jadi ini makane kuwi tetep gawe inovasi-inovasi ngono kuwi. Jadi ini makane kuwi nek untuk kalian sing ngomong, "Mbak, yo wis dadi gaweno gerobak dan digaweno apa tempatnya untuk mie ayam," nanti dulu, guys. Soalnya Sabar aku dulu. Malah seneng jualan online daripada Nah, Maksudnya kan gini loh yo. yo. Kadang ki awake dhewe wis kadung prepare opo kan jenenge wong kan gak roh, nggak apalagi ada yang apalagi tahu. Makanan matang ki oh gak, kadang ki yo kadang wong seneng, Kita kadang harus pinter-pinter pinter-pinter, promosi. Ngono ki mau. Dadi mbek peluange ngono ki mau dengan online ki mau, dadi awake dhewe buka orderan misalnya kak siapa yang mau pesan berapa piece, gini gini gini, untuk siapa, kayak ngono ki. Nanti mungkin akan aku bikinin kaya semacam apa nek arani WhatsApp grup kok ngene Mbak Indah ngono kuwi ataupun Instagram. Jadi ngono kuwi engko iso tak list mamahku ki open PO untuk mie ayam hari apa, engko sebelah hari apa, ngono pengen lontong sayur hari apa, ngono Ya, ae, kayak guys. gitu loh, Ben maksudnya maksudnya kalian paham nek mau pemirsa dari jauh pengen Jumat berkah ataupun pengen berbagi lewat kita ngono ya, guys, ya. Ya wis, terima kasih banyak untuk kalian semuanya. Kamu tadi bilang Pokoknya- apa sing ono anu ning TikTok ngono apa? Mau ngomong. Saya janji minggu depan. Kali ya, Pak. Otak, otak, otak. Apa? Aku mah kita yuk mau coy. Promosi apa ngono Mas? Oh alah, maksudnya jadi pemirsa lagi, Fa coba videonya diupload ning gone potongan-potongan video YouTube ki lho, dikon ngupload ning TikTok, siapa ngerti warga TikTok ya ada yang mau kayak apa berbagi lewat Oh, iya. kamu. Terima kasih sarannya pokoknya kabeh. Thank you sarannya pokoknya sarannya pemirsa kalian luar biasa. semuanya. Ah, terima Thank kasih you so supportnya. Much supportnya. Thank you so much Dukungannya wis dukungannya kabeh. iso sampai bahkan Mbak Mbak Ulas emang yang ngomong semangat kontennya Reva. Semoga laris manis, amin. Amin. Wes didongakno tok ki awake dhewe seneng banget. Soalnya apa, doa ki kadang kan mesti nek sing menembus Gak ada yang langit ki, tahu ya mana Allah, yang Gusti, menembus langit. Mesti kan gak ngerti toh doa siapa yang Tembus langit iki gak ngerti ngono. Dadi iki sapa ngerti doa-doane panjenengan kuwi ditembusno langit karo Gusti Allah di Amin. Ijabah, pasti doa-doa terbaik loh ya, itu doa baik kembali kepada yang mendoakan kan gitu. Oh iya, ini yang aku kasih ke Mama yang jadi bahan doa dulu. Nanti Mama tak kasih lagi di hari Jumat. Kamis atau Jumat. Oh, Kamis ya. Iya, Kamis, Kamis nanti Mama tak kasih lagi yang untuk kloter kedua. Katanya Bu Yuni, Mama ya untuk piro? 50. Jumat depan. Jumat depan. Jumat depan itu Mama dapat 50 porsi dari Mbak Mbak Allah ya Rio. Jadi ya wes lah guys, alhamdulillah banget pokoknya terima kasih untuk kalian semuanya. Sekian dulu konten Pawa. Dijupuk apike diguadoh eleke. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Dah.